Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang tansah kinurmatan. Sederengipun sumangga kita tansah syukur dumateng kersanipun Gusti ingkang murbing dumati awet ngantos kalodangan dalu punika kita sedaya taksih dipun paringi umur ingkang panjang sehingga kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi rahayu nir ing sami kula. Dumateng para rawuh kakung mewah putri ingkang tansah kinurmatan. Dumateng para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas soho lebdo ing pitutur ingkang tansah dahat kawula peteni. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai ingkang rinteng kelawan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Dumateng pangemban pangembating projo para satriyane nagari ingkang pantes dados pandam pandume para kawula dasih ingkang tansah kinurmatan. Matur sumanuwun dumateng panjenenganipun Bapak Inggi sastawipun dumateng Bapak RW, Bapak RT wigi ingkang tansah kita hormati. Boten kathah lumen kunjuk atur dumateng pepunden kawulo ingkang hamengku gati Nuninji Bopo Iswanto dalah Ibu Siti Yainab ing kalodangan dalu puniko nembe hangayai kewajiban Nuninji kelampai darmane tiang sepuh ndaupaken ingkang putro kinasih Nuninje Nak Mas Bagus Afridian Davianto dikantuk dia jeng dia Ayu Dewi Indriyanti ing mangajab amukiyo pinanganten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya robbal alamin. Para dawuh kakung miwah putri ingkang tansah kinurmatan. Ing dalu punika kawula sakonco saking priyoga laras ingkang mijil saking telatah Bandengan Jeporo. Derek nyengguyung hangayu bagio maringi panglipur dumateng para rawuh sedanten amugiyo panglipur kawula sakonto dados jam ini saya panjenengan sami ugi dados renaning penggalih panjenengan sami. Mas Kicur, iya Mbul. Ing dalu punika ugi dipun sengkuyung saking audio sistem napa? ADK. ADK.
Wes gantian aku iki. Njih nomo. Oh, tak kira no entekno sisan. Oh, ya mboten. Wong ketantekno kowe engko gemeng. Ora, aku ra gemeng. Wah, nggih, monggo. Ingkang kawu danang dalu punika panjukun Bapak Iswanto. Nih mau diundang Pak Endol. Oh, Pak Endol. Nggih, Pak Endol. Ora gelem nek undang Pak Iswanto. Oh, ngono. Jalukane Pak Endol. Oh, nggih. Pak Endol juragan bakso nuklir. Oh, nggih. Juragan. Gunane ki ora ora. Ayo reti ra ketang sepisan pindho setahun sepisan ya aku tau mampir. Ya tak kira ora arti gunane. Eh kalau dalang dalu punika nikahaken putranipun Egang Dakmas Afridian Davianto. Nggih. Pikanto Diajeng Ayu Devi Indri Wiyanti. Nggih. Putri saking Bapak Daryono kan Ibu Sugiyanti. Nggih. Niku pinjen saking tilah tahu. Saking tlatah Plongo. Oh, Plongo. Jeporo. Nggih. Bul. Nggih. Awake dhewe kene ana sing libur widodari-widodari sing saka kayangan. Nggih, no. Ditimbali, Bul. Nggih. Ora melu para rawu ing dalu punika badhe kula tetangaken aja menengan setunggal boko setunggal widodari widodari pun pri yoga laras ingkang angka sepindhah kula atur jumeneng wonten Diajeng Trika Abimanyu pri yoga laras. Wondene widodari ingkang angka kaping kalih. Yeah. Menawi Diajeng Trika menika mijil saking tlatah wetan. Pol wetan pisan. Wone campur sari Sragen. Wah, Sragen. Aduh ya Mbul ya. Nggih. Yeah. Ya iki rak wonten dalem Pak Ndol iso rak. Ora ora saka gowo. Nggih. Monggo kula atur jumeneng malih wonten widodari ingkang mijil saking tlatah Purwodadi. Purwodadi. Iya, Solo sopor kersa rene. Tukang nyuleh kodhok. Nggih. Monggo kula atur jumeneng wonten Diajeng Dwi Uut Pri Yoga Laras. Wondene widodari ingkang angka ketiga. Heeh. Nggawa menika benten kalih widodari ingkang angka kalih. Nek angka kalih menika mbeta parabola. Nek sing nomor 3 ala iki model saiki. Oh, model saiki, Mbul. Rambute di-rebonding. Rebonding. Rambute dicet glutek. Eh, glutek piye? Semir glutek. Oh, ala iki. Kowe iki penggiamu ngecet. Hei. Monggo klaturi jumeneng wonten Diajeng Dewi Pri Yoga Laras. Bledehane ke neon 10 watt. Boleh tak pepet meteng kapiran. Mriki. Okay. Para rawuh kakung mewah putri ing dalu menika priyoga laras badhe panglipur dumateng panjenengan sami. Sumangga. Dipun mirengaken lan dipun resapaken wontenipun pri yoga laras kanthi susanti terus karya tataning bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Pri yoga laras. God just do. Campur sari
Widodari, kula aturi lenggah riyen. Nggih, nggih, Mas.